besok lawas enggal bakal ana cerita kembang enceng-enceng kembangi Suradadu. Lah aku ya takok, apa to Mbah kembang enceng-enceng kembangi Suradadu? Saderenge mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapuri nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya lan akhiratipun. Rahayu, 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 sagung dumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumadi. Tepangaken kula saking paguyuban Sanggar Pamujan, kula paring asma Raden Mesa Tunggal. Ing dalu puniki kula direncangi kali sedulur kula. Monggo Kang Mas ditepangaken asmane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu sagung dumadi. Tepangaken kula paring asma Raden Surajaya, kula nggih saking paguyuban Sanggar Pamujan. Ing dalu puniki kula boten direncangi sedulur kula niki mawon, enten sedulur saking paguyuban Sanggar Pamujan lintunipun mungkin ditepangaken setunggal-setunggal mboten napa-napa. Ing dalu puniki kula kalih sederek paguyuban Sanggar Pamujan badhe medharaken napa niku sing diarani paguyuban Sanggar Pamujan. Monggo Kang Mas Mijil Bawono kalih Kang Mas Raden Parikesit diwedharaken. Rahayu sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ditepangaken nami kula Raden Parikesit. Teng mriki kula ajeng nglanjutaken napa ingkang sampun dijelasake kalih sedulur kula kinasih kekaro. Nah, teng mriki kula kalih Kang Mas kula, monggo Kang Mas ditepangaken asmine, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumadi. Kula Mijil Bawono saking paguyuban Sanggar Pamujan. Napa Mas menawi enten sing jenengan tangkletaken? Nggih, niki dek wau kan sampun dijelasake acarane niki wedhar napa paguyuban Sanggar Pamujan niku Kang Mas. Nah, Dar. nggih. Asmi paguyuban Sanggar Pamujan niku wedharane pripun Kang Mas? Nek jenengan apa sing nyukani asmi nggih? Nggih. Paguyuban Sanggar Pamujan niku napa ibaratnya? Nek asline ngeten Mas, kok mboten kula sing maringi asmon Sanggar Pamujan niku nggih mboten. Oh, Ini nggih. kan nggih paguyubane kita sedaya to. Nggih. Terus niki kan kasarane omong rembugan napa asmane ingkang paling sae. Nggih. Ngoten lho lah. Tenggene video niki monggo mbok menawi enten dulur-dulur saking lintune niki Nggih. pengen ngertos kok paguyuban Sanggar Pamujan. Nggih. Apa to karepe? Apa to Nggih. maksude kok jenenge paguyuban Sanggar Pamujan? Nggih. Mungkin sing sampean maksud. Nggih, ngono soale kuwi, Mang. Sanggar Pamujan niku nek tenggene lare-lare sing nem kados kula ngene kan asing to Kang Mas ibarate. Iya. Kan bahasane niku bahasa Jawa kuno menawi ngoten Ya, ibarate. pancen bener nek masalah basa. Soale bocah saiki iki jarang ngerti. Nggih. Apa meneh kok basa krama sing inggil, Nggih. tata krama karo wong tuwa wae wis ora ana. Oh Ngono nggih, lho. kirang ibarate. Heeh lah. Iki tak kei jeneng paguyuban Sanggar Pamujan iki sing jelas awake dhewe piye isite kumpulane awake dhewe iki katon guyub, katon rukun Nggih. ning gone salah sawijine wadah sing diarani sanggar. Lah, pamujane kuwi mang awake dhewe engko ya mungkin kok arep sampean takono Nggih, ya. Lah, nggih. sing diarani pamujan kuwi mang memuja marang sesembahan. Nggih. Ngono Mas maksude. Dadi paguyuban niku ibarate wadah Mas. Wadah, Wadahe bener, heeh. kangge guyub, rukun, makempal sareng maksudnya Mas. Sing jelas duwe tujuan Nggih. goleki sesembahane urip awake dhewe sing Oh. sejati. Nggih. Soale bocah-bocah saiki iki ora bakal ngerti urip sing sejati iki arahe nondi, ora bakal ngerti. Nggih. Yo enek ngerti cuma Jarang wis ibaratnya Mas. jarang. Nggih. Soale wis enek sing ngomongan jarene wong Jawa iki wis kari
sak jodoh Cina Londo kari separo. Wong Nggih. Jawa wis mulai ilang Jawane kasarane Oh, omong. ngoten maksudnya nggih. Ya. Nggih, soalnya nggih leres niku Kang Mas. Iya. Kadang kan lare Jawi ibaratnya kados kula ngeten niki ki mbak ibaratnya kadang nggih pun boten ngertosi napa niku Jawi sing sejangkepe kan boten ngertos Lah ngoten. makane Nggih. kuwi awake dhewe iki gawe paguyuban Sanggar Pamujan sing jelas ki awake dhewe ya golek kerukunane dulur-dulur, Nggih. ya kasarane golek pangerten, ya nguri-nguri apa sing diarani kabudayane para leluhur Jawa. Oh, nggih nggih. Ngono. Di Sanggar niku nggih panggenan kian Kang Mas nggih. Panggenan makem palawake dhewe gawe Oh, perkumpulan. Nggih nggih nggih. Pamujan niku mujo Iya, kalih lah pangerane niku kalih mau. sing damel gesang Oh, kasarane. nggih, nggih. Sing damel gesang ngono kuwi sing gawe urip, Mas. Oh, nggih nggih. Niku paguyuban Sanggar Pamujan. Ya, Penjelasane ngoten niku penjelasane nggih. sing dimaksud Wedarane. paguyuban Sanggar Pamujan kaya ngono kuwi mang. Oh, nggih nggih. Nah, terus dilajengaken Kang Mas. Monggo. Nggih. Paguyuban Sanggar Pamujan nggadahi wedaran ingkang sae kedas menika nggih. Terus Alhamdulillah. nggih. tujuane Kang Mas niki dilajengaken tujuane. Nah, Nggih. tujuane niku napa mawon Kang Mas? Sanggar Pamujan niku. Nek alhamdulillah tujuane Sanggar Pamujan niku nek kasarane omong diwedar suwengi ora bar. Oh, nggih nggih. Dadi sithik akeh dikeki cuplikane wae. Nggih, monggo Kang Mas. Niku mawon mboten napa-napa. Ya. Dadi tujuan Nggih. tujuane awake dhewe gawe perkumpulan, gawe sanggar, gawe kasarane omong ki nglumpukno para sedulur, para kadang kinasih kabeh Nggih. niki mang awake dhewe ya kaya sing tak omong ngarep mang lho. Bocah saiki iki jarang bocah Jawa ngerti Jawane. Oh, nggih. Isite mung grudak-gruduk ora roh rembug Nggih. ngono lho. Lah awake dhewe kumpul iki sing jelas ngene Mas. Nanggone paguyuban Sanggar Pamujan iki dadi aku karo kowe Nggih. karo kadang-kadang kinasih sedaya atau mungkin ae apene anggota baru saka penontone YouTube. Nggih. Monggo kula aturi gabung mboten napa-napa. Nggih. Nah, tujuane sing nomor 1 Mas. Nggih. Ingkang kaping sepindhah nggih. Awake dhewe no kene iki ora ngguroni, Nggih. ya ora golek guru. Nggih. Dadi sampean paham sing dimaksud ora ngguroni, Nggih. ya ora golek guru. Tasih kirang jelas nek kula Kang Mas. Nggih. Ngene Monggo maksudnya. dipun anu nggih. Tak buka menisan. Nggih. Dadi kasarane omong, aku duwe pangerten apa kasarane sing luwih unggul tinimbang liyan. Nggih, nggih. Nah, dadi ora kok aku sok aku sing luwih ngerti. Oh, nggih, Aku nggih. gurune. Oh, ngoten. Ora ngono kuwi mang. Nggih. Toh kasarane omong, aku wong ora iso apa-apa ya. Aku pengen golek guru cah nanggone paguyuban Sanggar Pamujan. Oh, ngoten. Kuwi pun kliru. Oh, nggih. Ora nggih, nggih. tujuane paguyuban Sanggar Pamujan. Sing diarani mboten guroni nggih mboten Lah, golek guru ibaratnya orang ngoten. guruni ya ora golek. Oh, ngoten nggih nggih nggih. Awake dhewe iki golek perkumpulan manunggal nguri-nguri bareng. Oh, nggih nggih. Ngono lho. Dadi apa sing dingerteni ayo diwedar bareng, apa sing ora dingerteni ayo golek pangerten bareng-bareng. Nggih nggih. Kuwi tujuane sing Kaping nomor sepindhah. 1. Mungkin sing tujuane nomor 2 awake dhewe iki kasarane omong nggodak sing diarani asal usule urip. Asal usule urip. Iya. Oh, lek tenggene Jawi kadang enten omongan napa niku sangkan paraning Sangkan dumadi. paraning dumadi. Oh, Dadi, nggih nggih. Menungso gesang kuwi kudu ngerti asal usule saka ngendi, terus baline bakal menyang ngendi. Nggih. Enek sing ngomong sapa kang lali marang asale bakal kelangan sekabehane. Termasuk kalih pengirane nggih. Ya iya makane Sekabehane sapa niku. wae lek ora iling asal usule menungso kuwi saka ngendi, ya bakal kelangan sekabehane. Nggih leres niku Kang Mas. Kuwi sing Kaping kalihe kaping ngoten. kalihe. Sing kaping telune awake dhewe mungkin duwe tujuan
golek sedulur ora kur saka lingkup paguyuban iki. Oh nggih, maksude sing ajenge mlebet ngoten Kang Mas. nggih. Nah, dadi awake dhewe tujuane gawe perkumpulan iki ora kok kur awake dhewe ngudi kawruh karo dulur-dulur sing Teng mriki Mas. saben nggih. dinane Oh. sapejagong karo Oh, awake nggih, dhewe. nggih. Dadi Oh. mbok bilih ana misale aku kok ndelok YouTube paguyuban nggih, Sanggar Pamujan iki kok ngene ya. Kok aku Tertarik kasarane berarti. tertarik Oh, ape pengen kumpul lah lah Mas. pengen kumpul lah kuwi pun dadi tujuane awake dhewe. Mboten napa-napa niku. Ya Kang Mas. ora apa-apa Oh, berarti awake mboten dhewe. mboten ngeklaim oh niku si A si B mboten berarti. Sedaya saged mlebet teng mriki Kang Mas. nggih. Bener lah Oh, iki nggih, ya nggih. ape tak cuplek meneh Nggih. awakmu ngomong si A Si B. karo si B. Nggih. Soale jaman saiki iki rata-rata aku iling omongane Simbah biyen. Napa niku Kang Mas? Nah, dadi biyen niku Simbah nalika aku isih cilik ya. Nggih, nggih. Nah, karo rokok-rokokan wonge iki ngomong, "Le, besok lawas enggal bakal ana cerita kembang enceng-enceng kembangi Suradadu." Lah aku ya takok, "Apa to, Mbah? Kembang enceng-enceng kembangi Suradadu?" Dia omong, "Ndek biyen rentang-renteng, saiki dadi satru." Renante sing biasane niku bebarengan Ya, sakniki sampun bebarengan. pisah. Saiki malah gawe nyarusiku dhewe-dhewe. Oh, maksudnya mboten Padha akur gawe Kang Mas. pasulayan Ah, dhewe-dhewe. Mboten perkara arep golek donya ning kono urip ning kene mboten berarti Kang Mas. Artine mboten niku berarti nggih. Bener lah. Oh, nggih nggih. Lek biyen kuwi aku durung ngerti sing sakjerone kuwi ngono lho lah. nggih. Bareng tahun-tahun guri-guri iki Nggih, nggih. ternyata omongane bener. Leres kok niku Kang Mas. Leres Nggih. bener dadi bocah zamane isih cilik bendina dolanan bareng. Lah saiki nyatane wis gedhe, sing siji melok grup A, sing siji melok grup B. Rong grup iki ora kena dirukuno. Oh, nggih nggih. Dik biyen sing saben dina dolanan bareng. Saiki takon-takonan wae ora ngarah gelem. Nggih, leres niku Kang. Sing akeh malah tron penciring-penciringan. nggih. Mbah mboten ngertos niku Lah. kadang lah. Heeh, Oh, nggih nggih, leres niku. Ya kaya ngono kuwi. Oh, salah setunggale sak lentune niku paguyuban niku ngoten Mas Nah, tujuane. tujuane awake dhewe ngrukuno. Oh, Saat nggih. dadi aku ora mandang kowe saka organisasi apa, kowe saka suku apa, kowe kalangane wong duwe, bah kalangane wong ora duwe. Ayo makumpul dadi siji, awake dhewe gawe peseduluran. Ayo nguri-nguri kabudayane wong Jawa. Nggih. Apa sing durung dingerteni awake dhewe, ayo golek pangerten bareng-bareng. Kasarane omong sampean duwe pangerten, Nggih. udalo ning jero paguyuban Sanggar Pamujan, cake dulur-dulur liyane ketularan. Oh. Kasarane ngono. Tur awakmu ya kasarane duwe pangerten, aja sok awakmu ngunggulno awake dhewe. Ngono lho. Dadi ya Sombong kaya lah maksudnya, Kang Mas, nggih. Makane kuwi mang kaya tujuane nang ngarep awake dhewe ora ngguroni, Nggih. ya ora golek guru. Sareng-sareng napa ingkang dikurangi tenggene Hah? awake Lah, dhewe makane dijangkepi teng ibarat mriki. iki awake dhewe saling melengkapi. Oh, nggih nggih. Kaya ngono kuwi. Sampun 3 niki Kang Mas. Ingkang sepindah dek wau manunggal tujuane terus nomor kalih ibarate ngerti jati dirine sinten ibarate saking pundi asale teng pundi mungkin mantuke. Terus nomor 3 nih sareng-sareng mangkempalke sing biasane satru ibarate kan ngoten niku Kang Mas. Teng Leres. mriki bareng-bareng ayo diuri-uri kabudayan Jawi. Nah ngoten Kang Mas. Sampun 3 niki Kang Mas. Kuwatah niki. Menawi enten lajengane mboten enten. Ya. Mboten, Mas. Mungkin tak tambahi siji Nggih. wae. Monggo Kang Mas. Soale zaman saiki iki kadang-kadang ngene ya. Nggih. Rata-rata wong pinter ngerti ora? Omongane wong sing dikit. Tiang pinter tur minteri ngoten niku Kang Mas. Wong sing pinter kuwi minteri. Oh nggih nggih. Wong sing ngerti mati. Maksudnya tiang ngerti mati niku terus pundi Mas Kang Mas? Ngene. Maksudnya Wong pinter rata-rata saiki minteri. nggih. Kasarane omong sejatine wong kuwi
ora duwe pangerten apa-apa. Cuma sarana duwe karep. Oh, nggih enten tujuane. Nah, Brono duwe- picis nah, napa-napa ngoten niku. nggih. Rata-rata kaya ngono kuwi. Akhire gawe cerita dhewe. Nek aku iso ngene, iso ngene, iso ngene dengan tujuan ya kaya ngono kuwi mang. Ngono lho. Enten tujuane ki ya, Aku Mbak. pengen dianggap wong wah lah wis Oh, saiki. nggih. Saiki ora usah ditutup-tutupi Nggih, lah. langsung dadi Kasarane berarti. pengen dianggap dadi wong wah. Nggih, Aku iso ngene, aku iso ngene. nggih. Rata-rata ngono kuwi engko diparani wong dijaluki Oh, pitulungan. nggih, nggih. Manfaate Golek- keadaan ngoten. Nah, mawon. ngono kuwi mang. Soalnya nggih kathah nggih Kang Mas. Iya, rata-rata wong sing ngerti Mati malah niku. mati. Oh, ini Soale apa? Wong ngerti kuwi sing akeh ngerteni. mboten- Wong ngerti ora gelem ngodal kawruh nanggone babagan umum. Oh, nggih, nggih. Dadi wong jaman saiki iki jarang sing ngerti. Nggih, nggih. Jarang sing ngerti wong sing bener-bener ngerti. Nggih, nggih, leres niku. Sing dipercaya ki wong sing keminter niki keminter wau. ngono ki Oh, mang. nggih, nggih, nggih. Ngono lho. Soalnya sing tiyang ngerti kan gadah pengertian sing jenengan omong Nah, iki Mbak niki wau makane- mboten purun medhar. Heeh, bener. Soale apa? Wong Jawa, patrape wong Jawa iki kena dienggo pakem karo ya dulur-dulurku paguyuban Sanggar Pamujan ya kabeh sing Pamirsa, mirsani nggih. YouTube paguyuban Sanggar Pamujan. Siji kuncine ya. Nggih. Iki kunci, Mas. Nggih, Wong Jawa kuwi siji ora tawa, nggih. ora mara, ora adigang-adigung, adiguna. Kuwi kunci. Wis Nggih. ora kena diselak marang apa wae. Nggih. Niku ciri-cirine tiyang Jawi sing ngerti Mas. Wong Kang sing Mas. ngerti, Wong sing ora ngerti. wong sing pinter. Nggih, wong sing Ngono lho. ngerti, Wong Mas, sing Kang Mas. pinter kuwi minteri, lek sing wong ngerti mati. Oh, nggih, nggih, nggih. Babakane wong sing ngerti mati kuwi apa? Ngerti apa ora? Sing dek wau jenengan darake niku wau. Sing tiyang ngerti mati niku mergi mboten enten sing muruki. Nah, bener soale wong pinter sing akeh minteri liyan, minteri sedulure, Nggih. ngumbulno awake Dhewe. dhewe. Lek sing wong ngerti soale apa duwe pakem. Aku ki ngerti, aku wong Jawa sejati. Mboten tawa Mas Kang Aku Mas. ora bakal tawa, aku ora bakal mara, lan aku ora bakal adigang-adigung, adiguna. Nggih, nggih. Aku bakal nguwasi kowe tak wasi sak polah. Sak polahmu kasarane tak wasi cukup tak esemi wae. Napa Kasarane mawon, aku Mas. ngerti apa wae, aku ora bakal mudalno apa sing tak ngerteni. Mboten seketak-seketak langsung wah kowe iki kenek ngene ngoten Nah, niku Mas Kang Mas. Oh, rata-rata nggih. wong saiki kaya ngono kuwi mang. Lah, wong saiki sing kasarane ape golek pitulungan, keblinger nek nggone wong sing ngaku-ngaku keminter niki wau Kang Mas, Iya. keminter niki mau nggih. Masalahe sing ngerti mboten gampang duduhake aku iki lho sing ngerti ya. Kasarane kan ngoten Ora ibaratnya Kang Mas. mungkin. Nggih. Heeh, Masalahe ora gadah mungkin. hatrap tiga niku wau soalé. Dadi ora kok wong ngerti mati kok terus sing ngerti terus mati ora kaya ngono ki mang. Dadi wong sing ngerti ki dipatekno, tegese dipatekno ki di ora enekno. Berarti kuwi wis ora enek wong. Kasarane ora enek wong jaduk kejaba wong sing nggih. pinter iki mang. Nggih. Masalahe Ngono dene lho. buka suwor Kang. Nah, Pemane sakniki niku rata-rata sing tiyang niku sing didelok niku sandangane Kang Mas. bener. heeh, Sandangane, Kang sandangan. Mas. Nggih. Padahal enek ucap-ucapane wong Jawa kuwi jalma tan kena Kinira. kinira. Leres. Kang Mas. Aja mandang sapa wae kasarane menungso. Kuwi saka busana. busanane, saka pangucape. Pangucape nggih. Akeh wong saiki nyamar. Nggih, leres Kang Mas niku. Masalahe sakniki niki nggih kathah sing sampun mboten ngerti jawine niku wau lho Kang Mas. Sing makan. penting brono picis, Betul. sing penting pangkat. Nah niku sing dadi. Nggih, nggih. Sing penting saiki kan ya jarene sak bejo-bejone wong lali, isih bejo wong sing eling lan Waspada. waspada. Nggih. Jarene Mbah Biyen, le aja sepisan-pisan ninggal marang kawas padan. Dadi nondi wae awake dhewe kudu waspada. Nggih. Waspada karo awake dhewe, waspada karo dulure, ya waspada marang sekabehan. Oh, nggih. Nomor siji waspada. Nggih. Leres niku Kang Mas. Napa Apa enek sing ditakono meneh? Tak jawab. ketingale namung niku mawon Kang Mas. Sampun kathah niku wau penjelasane panjang lebar terus niki intine kan nomor setunggale nggih supaya sedaya niku sing sakniki kan lare nanem kan
kados kula ngeten kan pun tebih kalih ajaran sing model ngoten-ngoten niku kalih sesepuh niku. Soale nggih leres napa ucapin jenengan niku lho, sing ngerti mati niku lho. Masalahe sing ngerti mati niku mboten ketinggal. Sing kados kula niki ape goleki, wah niki ketoke wong ngerti. Kok dudu ya mergo pakaiane. Soale Nah, konggone pakaian yo ora katon. Ora pernah ngomong. Konggone omongan yo ora katon. Mangkane niku Kang Mas. Lah, Sing pinter malah keblinger malah. Soale apa nggawe ontran-ontran minterno awake dhewe. Nggih. Padahal ora enek menungso minterno awake dhewe iki ora enek. Kecuali tiyang sing kesasar niku wau Kang Mas. Ibaratnya nalare kesasar niku wau enten tujuane lah. Nggih salah setunggale mungkin niku Kang Mas. Ibaratnya paguyuban niku nggih niku. Nguri-nguri kabudayan Jawi sing pasti monggo sareng-sareng teng mriki, makempal teng mriki enten napa unek-uneke masalah pengen bareng-bareng kekurangane napa niki kok kula enten ngenten iki ya Mas. Pripun enake lah. Ngoten niku to Kang Mas maksude. Betul. Makempal teng mriki nggih. Tujuane makempal manunggal ning gone paguyuban Sanggar Pamujan ya kaya ngono kuwi mang. Nggih. Terus tak tambahi kanggo pamirsa YouTube sedaya, mbok menawi wonten kasarane pitakon-pitakonan sing kasarane dereng saged diwedhar ki ambak Mas. Oh nggih. Biasane iki Mas, aku duwe pertanyaan kaya ngene iki ya. Iki jawabane opo? Nggih. Selama iki kok aku urung iso jawab ya. Nggih. Monggo kula ajang yombo kangge sedaya pamirsa YouTube Paguyuban Sanggar Pamujan. Mbok menawi wonten pertanyaan, monggo jenengan sedaya serat teng kene kolom komentar. Mangke jawabane kula damel video kalih Kakang Mas Parikesit. Nggih, mangken Bareng-bareng lah Mas. Nggih, jawabane nggih kula damel video ngeten iki. Nggih. Monggo. Jadi jenengan gadah pertanyaan apa mawon, insyaallah mungkin kula jawabe kula nggih ngangge video ngeten iki. Mungkin kula upload teng kene Paguyuban Sanggar Pamujan. Mboten namung niki, insyaallah kedepane nggih kita sedaya nggih sak paguyuban iki ajenge ndamel video, nggih jelajah misteri, nggih napa pokoke sesuai permintaane pamirsa nggih. Insyaallah nek kita sempat utawi saged nggih kita ajenge turuti ngoten lho. Damel video malih jawab pertanyaan niki wau pitakone niku wau. Terus ngeten Kang Mas. Mesti niki mungkin pamirsa enten sing komen ngeten, nek kula ambah lho nggih. Pripun? Ngeten. Kok sampean kok ngomongnya kanggo basa Jawa kabeh to Mas? Aku ngene iki sing wong tekanggone wong kota ibaratnya ya Mas ya bahasa Indonesia. Kok aku kok gak ngerti piye. Nah, apa ana sing spesifik Kang Mas? Kenapa awake nggo basa Jawa Kang Mas? Ibaratnya kan ngono Kang Mas. Heeh. Sampeyan tolong jawab. Nggih. Ngapunten kula teng mriki nggih ndamel basa Jawa. Nggih. Basa krama nggih kadang krama inggil, pokoke nggih kula campur aduk. Sing penting niku Jawa. Nggih. Sing jelas siji tujuane nggih nguri-nguri kabudayane Jawa. Wong Jawa aja ninggal Jawane, wong Jawa aja ninggal papan padununge. Nggih. Sapa kang lali marang asale bakal kelangan sekabehane. Iling Jawa, Jawi kuwi nomor tunggal. Nggih. Oh nggih, ngoten Kang Mas. Soale apa? Wong Jawa kuwi kudu njawani. Wong Jawa kuwi apa ta artine? Jawa kuwi lak ngerti. Nggih, ngerti maksudnya ngoten. Oh, tiyang nika Jawa ni cah ngoten niku ibarate. Bocah kae Jawa lho karo wong tuane. Berarti wong kuwi ngerti karo wong tuane. Oh, nggih. Jawa ngoten nggih. Lah niku mesti niku kan mungkin enten pitakon ngoten Kang Mas. Kenapa kok nggo Jawa lah? Makane kula tangkut-tangkut riyen kalian jenengan riyen ben enten jawaban riyen ibaratnya ngoten lho. Nah, ngoten mawon. Napa? Ngoten mawon Kang Mas nggih. Nggih. Dipun lajengaken nggih. Benjing video-video mawon sing selanjutnya. Menawi wonten pitakonan saking pamirsa YouTube nggih. Insyaallah kita bales. Jawab. Nggih, kita jawab ngangge video malih. Nggih, video malih mawon. Kita wedhar, kita upload teng kene YouTube Paguyuban Sanggar Pamujan. Nggih. Monggo sedaya angsal tangklet teng kene Paguyuban Sanggar Pamujan. Diserat teng kene kolom komentar. Nggih. Kita sedaya teng mriki nguri-nguri kabudayan Jawi, ngumpulake peseduluran. Nggih. Sing paling larang kuwi seduluran, Mas. Nggih, leres, Kang Mas. Kanca siji kuwi kurang. Nggih. Keliru. Kanca 1000 kuwi kurang. Nggih. Tapi nek musuh siji kakean. Oh, nggih. Ngono lho.
sing akeh kudu pas sedulurane diakeh Nah, luwih apik Mas Kang Mas. betul. Ibarate ngoten niku ben iso guyub rukun, mangkane disukani asmi paguyuban. Napa malih Sanggar Pamujan ingkang sampun diudhar Kang Mijil ngoten wau, Sanggar Pamujan. Ngoten mawon Kang Mas nggih. Nggih, Nah, nggih. pamirsa cekap semanten mawon dialog kula kalih Kang Mijil Bawono sampun disukani pirsa nek menawi enten pitakonan sing salajengipun monggo diisi teng kolom komentar mungkin dijawab teng video salajengipun. Nah, kula teng mriki makili sedayanipun paguyuban Sanggar Pamujan kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kangge sedulur pamirsa nggih kula nyuwun agunge pangapunten sak kata-katae menawi kula kalih Kang Mijil kalih sedaya kidang kinasih kula menawi enten salah polah kula pangucap kula ingkang boten miranani teng manah panjenengan kula nyuwun agungipun samudra pangat sami pun cekap semanten mawon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu sagung dumati. Nah, sampun diwedhar sekali dulur kula Kang Mas Mijil Bawono Kalih Kang Mas Raden Pariksit menawi enten salah napa ucapan tingkah laku sing kurang tepak ing atine panjenengan kula saking paguyuban Sanggar Pamujan nyuwun sih agungipun samudra pangasami. menawi pamirsa sedaya enten sing kirang jelas saged ditangletaken teng kolom komentar. Mugi-mugi pamirsa sedaya pinaringan seger kewarasan Bejo donya lan donya akhiratipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumati.